Bismillahirrahmanirrahim. Idza syamsu kuwirat wa idzan nujumu kadarat wa idzal jibalu suyirat wa idzal isyaru tilat wa idzal wuhushu husyirat wa idzal biharu sujirat wa idzan nufusu zuwijat wa idzal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat wa idzas suhufu nusyirat wa idzas samaa'u kushitat wa idzal jahimu su'irat wa idzal jannatu uzlifat alimat nafsum ma akhdarat. Qala suratul takbiri utawi iki iku surah at-takwir makkiyatun kang singkat. Tis'un iku 29 lan 20 ayatan apane ayat. Bismillahirrahmanirrahim kelawan barokah asmane Gusti Allah Rahman kang Maha ing dalem ar-Rahim kang wasasi Idza syamsu ya senida kuwira tenan cawana tapi niki kan Quran. Idza syamsu tekalane apa srengenge kuwira den lempit apa syams wa idza nujumu lan tekalane apa pira-pira lintang ing kadarat padha cedhak apa an-nujum wa idza jibalu lan tekalane apa pira-pira gunung suyirat den lakokake apa jibal wa idza isyaru lan tekalane apa pira-pira unta utilat wa idza isyaru lan tekalane apa pira-pira unta meteng utilat den tinggalake apa isya wa idza usulan tekalane apa pira-pira satu galak kusirat den kumpulake apa wuhus wa idzal biharu lan tekalane apa pira-pira segara sujirat den urupake apa bihar wa idzan nufus lan tekalane apa pira-pira awak-awakan zuwijat den kumpulake karo ruhe wa idzal mau'udatu lan tekalane apa pira-pira anak wadon kang den pendem urip-uripan suwilat den takoni apa al mau'uda bi ayyi dzanbi sebab dosa apa kutilat den pateni apa al mau'uda wa idza suhubulan kalane apa pira-pira lembiran nusyirat wa idza suhubulan kalane apa pira-pira lembiran buku ngamal catatan ngamal nusyirat den sebar apa suhu wa idza sama'u lan tekalane apa langit kusitat den beset apa sama wa idza jahim lan tekalane apa neraka jahim su'irat den uripake barang-barang apa jahim wa idza jannat lan tekalane apa swarga sifat den parakake apa jannah alimat monggo weruh apa nafsu nawaan maing barang ahdorat kang lakoni apa nafas ing surah takwir ini surah makkiyah ayate ana 9. Bismillahirrahmanirrahim. Para menungso penduduk bumi besok sedelo maneh srengenge iku bakal dilempit tegese bakal laju. Ya jumengan iku boten ora boten kok sekedar istilah ya. Besok lintang-lintang iku bakal padha ceblok lepas saking panggonane. Sing wonten sakniki niku kan lintang awet. Besok gunung-gunung ing bumi iku bakal lepas saking panggonane mlaku ing awan-awan. Besok unta-unta meteng kang larang regane iku bakal ditinggalake ora diopeni wong kang milih. Besok hayawan-hayawan kesik nggih. Kewan kesik ya bangsane macan. Kewan kesik satu galaksi. Iku bakal dikumpulake uga ana ing maksa.
besok segoro bakal dadi genti barep-barep. Besok awak-awakan menungso bakal ditata, disetel maneh nuli disirup. Besok bayi-bayi wadon kang dipendhem uripan iku bakal didalu dening Gusti Allah. Sebab dosa apa dheweke dipakai. Besok buku-buku tentang ngamal bakal disebar goleki wong kang ngamali kacaret ing buku iku. Besok langit ini bakal dibeset, dibedah. Besok neraka jani bakal dirupani bareng-bareng. Besok sedaya maneh swarga bakal ditata diparakake wong kang diparakake manggon ana ing swarga iku. Yen wis kaya ngono, saben-saben wong bakal weruh kabeh ngamal kang dilakoni. Padha ngamal bagus utawa ngamal ana iki ayat Allah nerangke kahanan wayahe dina kiamat. Surat-surat sing tengene juz 3 dosa iki kuwi sing diceritake tentang dina kiamat kata-katae. Ana iki ayat Allah nerangke kahanan wayahe dina kiamat kang gegirisi kang mesti kanggo wong kang akale waras tentu prihatin wedi lan susah. Dening Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadhawuhe sing artine ngeten. Sapa wae kepengin weruh kegawatane dina kiamat bicara maca surat takwir. Nah, kejadian-kejadian kang kasebut ana ing ayat nomor 1 nomor 6 iki kabeh sedhuwure peniupe Israfil kang sepisan. Di kuwabe iku sedurunge nafkhatul ula. Dadi wong kang isih padha karo kejadian-kejadian iku. Roh libre, gunung roh sigare, srengenge, ajure srengenge, roh terbune lintang. Krana hadise Ubay bin Ka'ab sing artine ngene. Ana ayat 6 tegese tandha kiamat kang kedadian sedurunge. Para manusa isih padha enak-enakan lan dodolan ing pasar. Nggih. Nek sampeyan mau cerita tentang banjir sing tengene mriki Bekasi, niku pun sampeyan pun saged bayangke repote danian iku nek sing kebanjiran satu karena apa? Segoro diutake kanggone bumi ini sing dadi pager yo beda pager nggih ngene santai mau kono ben dipageri nek rumangsa duwi nek nawa bakale melu kebruan mau ade gak duwi mah tenang nggih gak bakal reksa gak kepingin jadi nalika wong sing nggone pasar enak-enakan dodolan peristiwa itu terjadi dumadan ilang sinare srengenge malih peteng dedet krana aju lintang-lintang padha katon srengenge hancur nek srengenge padam kan lintang ketok wong-wong padha bingung padha bidur nuli gunung-gunung padha rubuh padha lepas saking panggonane tarung antarane siji lan siji nggo ajur dadi awu. Sekieje padha katon. Padha kumpul karo menungso. Kabeh kayawan alas padha pating besar, pating bleber. Sehingga gegremet manuk salang tunjang melayu miber ora karuan parane nuli padha ningali segarane wis kebak geni ora antara suwe bumi pecah bareng-bareng karo bedare langit ora antara suwe ana angin nerak kabeh hayawan kang duweni ruh sanalika ruh padha metu
Dene ayat 6 kang mburi kawit waidan nufusu zuwijat hingga uslifat iku kabeh kedadian sawuse peniupis robel kang kaping pindho. Nggih. Dadi nek awit ayat 6 sing keri sing akhir awit waidan nufusu zuwijat nggih niku wong wonten ngene mahsyar. Ngoten. Nggih. Terus Bismillahirrahmanirrahim. Wa uqsimu bil khannas. Fala uqsimu bil khannas. Al-jawaril khannas. Wal laili idza asas. Sing biasa. Wal laili idza asas. Was subhi idza tanaffas. Innahu laqawlu rasulin karim. Bi quwwatin dan bil arsy makin. Mutain sam kala fala uqsim monggo sumpah ingsun bil khunasi demi lintang kang sedina ketinggal kang sedina ketinggal sedina ilang al jawari kang padha mlaku apa al gunnas al jawari kang padha mlaku al gunnasi kang mlebu ing panggonan walaili lan demi mangsa bengi ida asat ing dalem mangsane teka lunga wasubuhi lan demi wektu subuh ida tanafasa ing dalem mangsane ngetokake padange innahu sunni Quran laqul rasulin iku yakti ucapane utusan karimin kang mulya indah. Jadi kuwatir kang duweni kekuatan kang kathah indah lil arsy ing dalem ngersane zat kang kagungan arsy makine tur kang luhur kedudukane mutawa kang den taati sama aminin ing dalam kono panggungan kang den percaya nekake wahyu demi lintang kang padha mlaku ing langit kang terkadang ketinggalan terkadang ilang demi mangsa bengi nalika teka lunga demi wektu subuh kang ngetokake padange Quran iki bener-bener ucapane utusan kang mulya ing ngersane Allah yaiku Jibril suwijine malaikat kang duweni kekuatan sing kathah ing ngersane Allah tur duweni kedudukan kang luhur malaikat kang ditaati dening kabeh malaikat ana ing alam malakut tur dipercaya dening Allah ana ing perkara nekake wahyu yaiku lintang 5 yaiku lintang Zuhal, lintang Mustari, lintang Mirrih, lintang Zuhrah, lintang Athariq iku sing dikate lintang sing tenggine ayat gangsal welas nggih al jawaril kunnas. Lah kutone kaum Lut dibedol saking jerone lemah ireng lan digawa ing lawang langit nganggo swiwine nuli diwali niku salah satu bentuk nggih nek Jibril iku dikuwatin indadil arsy maki malane tenggene ayat 11 niku innahu rasulun karim nggih dadi sing bedol bangunan nggih saking jerone lemahe kaume Nabi Lut iku Jibril siji dina weruh iblis guman karo Nabi Isa alaihi salam nulis disebut nganggo swiwine mencelat ing teka ing panggonan India. Jibril nyentak sak sentakan marang kaum Samud saknalika padha mati merengku. Jibril mudhun saking langit menyang bumi lan bali meneh namung sak kedheping mripat. Karena Jibril ku bangsa Nuh.
bangsa Nur kuwi Nuria iki sangat kuat sekali. Gak kaya Nur awak dhewe dengan iki Mas yo Badr Wadah iki gak nur, tapi tidak sekuat Nurul malah ka. Terus ya Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma sahibtum bimajnun wa qad ra'atu bil mubin wa ma huwa 'ala al-ghaibi biqadir wa ma huwa biqawli syaitanir rajim fa ayna tasjudun in huwa illa dzikrun lil 'alamin liman syaa'a minkum ay yastaqim wa ma tasyaa'una illa ay yasha'a Allah rabbul 'alamin. kala wa ma sahib wa ma ora ana sapa sahib kum kanca ira bimajnun iku wong edan. Wala qadru alan demi yakti teman-teman weruh ing Jibril bil ufuqi ing dalem ruangan langit al-mubini kang pertela wa ma huwa lan ora ana sapa Muhammad alal ghaibi ngatasi kanan samar bil dhaninin iku den cipta salah wa ma huwa lan ora ana apa Al-Qur'an biqauli syaitanin iku pengucape setan rajimin kang den balang fa'ina mongko ing dalem ndi panggonan tadabuna padha budal sira kabeh ora ana huwa utawi Quran illa dzikrun angin iku pake pangeling lil alamin marang wong alam kabeh liman ngoten iku liman kedue wong marang wong kang karep sapa man minkum kalian tetep saking sira kabeh ayas takima yen to jejeg sapa man wa ma tasyauna lan ora ngarepake sira kabeh illa ayyasha angin yen to ngersakake sapa Allah Gusti Allah Rabbul alamin kang menyerani wong alam kabeh demi apa kang kasebut ngarep nggih. Jadi tentang keberadaan Al-Quran itu benar-benar wahyu saking Gusti Allah lewat malaikat Jibril. Muhammad itu dudu wong edan. Iku Muhammad wis tau ana Jibril ana ing ruangan langit kanthi jelas. Jadi nalika kabeh menungso iku gak roh, gak ngerti tentang kahanan samar. Kahanan samar itu termasuk bangsa jin. Jadi ora roh bentuk asli kanggone bangsa jin. Ning nek Kanjeng Nabi niku pirsa. Aja nek kok jin kok sekedar jin. Wong Jibril niku mawon Kanjeng Nabi niku pirsa. Iku Muhammad ora suwijine wong kang dicipta goro. Dadi Kanjeng Nabi iku kedadiane ora kanggo timbule salah cipta salah sangka tumrape wong sehingga wani gorono iku mboten mulane bentuk kesempurnaan makhluk niku Kanjeng Nabi niku mbuh niku fisike mbuh lakune mulane bentuk lakune awak dhewe lakune sapa wae bener orane nggih niku gumantung bener tak Kanjeng Nabi niku panji nindake ngoten tau. Jadi tolong ukur ya panji Kanjeng Nabi niku. Mulane terus diarani saringan. Saringan itu apa sing ditindake Kanjeng Nabi utawa apa sing dadi ketetepane Kanjeng Nabi. Kados nalika wonten sahabat sing mati kendhat Kanjeng Nabi gak kersa nyolati ning utusan salah setunggaling sahabat dinen nyolati utawa sahabat sing mati keadaan nanggung utang nggih ngatur Kanjeng Nabi nggih mboten kersa nyolati sampai nalika ana salah satu sahabat nggih sing nanggung utangi mayit kala wau Kanjeng Nabi nembe kersa nyolati ning Kanjeng Nabi perintah dawuhan kalih sahabat sanes kinen nyolati sahabat kala
Mulane sampeyan aja mati nalika mati kok jewo utang jenengku utang. Nggih sampeyan kudu usaha betul. Mulane dongane nek sampeyan pamane kon diutang. Ya Allah Gusti, nyawa kula niki mboten ada. Nyawa kula niki parek. Kula nyuwun Gusti, mugi-mugi saderenge kula jenengan tibali ya pundhut. Kula saged rampungi bab utang piutang kula. Tau ngono ora kandel. Nggih. Jadi lan Al-Qur'an kang digawa dening Muhammad iku dudu pengucape setan kang dibalangi ora. Arep nanti sira kabeh padha bumi sira mesti mati. Iku Al-Qur'an namung suci pitutur kang ngelingake kabeh wong alam. Nanging saka golongan ira kang gelem nampa pengelinge Qur'an iku khusus wong kang duweni karep supaya lumaku becik. Mene piye wae Quran iku kandhane piye dawuhe piye awak dhewe kudu usaha nggih nepati nggih apa kang dadi isine Quran. Lan sira ora bisa duweni karep becik yen ora dikersake dening Allah Taala kang mengirani wong alam kabeh. Dadi isane apike awak dhewe iku murni nggih tentang nopo ingkang dipun dados kersane Gusti Allah mata syauna illa ayyashallahu rabbul alamin. Men kok delalah awak dhewe iso saleh iso bener lakune tata karo napa ingkang dipun dawuhe Kanjeng Nabi dadi anggere-anggere Quran niku murni kersane Gusti Allah. Lah awak dhewe niki selalu dulu. Mulane la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pirsa Jibril iki yaiku nalika ana ing Gua Hira. Nalika iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyuwun marang Allah Taala supaya diparingi bisa pirsa marang Jibril miturut bentuk utawa asli. Mane sampeyan ora kaget nek sampeyan niki pemane kaya gamat ngaten iki. Anak non dalan kepethuk makhluk halus ya kepethuk temenan ya sing sejenis ya. Nek Kanjeng Nabi ya sing nemoni ya Jibril ya jenengan. Wo napa diblong kan nganten. Nggih. Jadi niku bentuk kesesuaian. Bentuk kesesuaian. Masih wonten wekdal niku wekdal niku Kanjeng Nabi ndrodok. Nggih. Padahal napa jiwane kalah mboten. Karena apa? Karena adanya benturan dari alam lain. Nah, benturan ngoten. Lah nalika iku Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyuwun marang Allah Taala supaya diparingi bisa pirsa marang Jibril miturut rupa asale Jibril. Allah Taala nimbadani payune Jibril ngaton nganggo rupa lan bentuk kang asal ngebaki ruangan langit. Sanalika Jibril nulis salin rupa menungso mudhun marang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hingga Kanjeng Nabi Muhammad waras nuli dawuhe Jibril aku ora ngira yen Allah Taala gawe makhluk kang kaya rupane lan bentuke lan bentuk sampeyan iku. Jibril matur Muhammad aku namung ngetokake suwiwi loro. Suwiwi ingsun iku aki ana 600 ana 600. Lagi ketokno suwi loro ngedaki langit donya. Kanjeng Rasul dawuh kaya ngono gedene awanira. Jibril matur ingsun iku yen dibanding makhluke Allah setini banget. Allah Taala itu gawe Israfil duweni suwi 600 siji-sijine suwiwine padha karo gedene suwiwi ingsun yen dikumpulake dadi siji berarti luwih gede. Nanging Israfil kadang delilek mengkeret hingga gedene namung sak manuk glathe. Ngoten niku sekedar pengertian mawon. Sampeyan kudu iman. Ya pokoke ngono iku. Sampeyan gelem ya percaya ora gelem ya kudu percaya. Soale
iman tumraping percaya terhadap alam gaib niku wajib. Yen wong iku gelem angen-angen akhir umure tentu rawane sembrono sebab akhirnya mesti mati ninggalake apa kang diklumpuk-klumpukake kawit dewasa iku tuwaning nek niku suratul infitar makiyatun tis'a asyara ayatin. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Niki moyo dhisik. Bismillahirrahmanirrahim. Idza samaa'u fatarat wa idzal kawakibu intadarat wa idzal biharu fujirat wa idzal qubur bu'thirat amilat nafsun alimat nafsum ma qaddamat wa akhirat. Kala ida sama telkalane apa langit infotorot budal apa sama wa idal kawaki bulan telkalane apa pura-pura lintang intasarot padha pating slebar apa kawaki wa idal bihar lan telkalane apa pura segara fujirat dan mancur-mancurake apa bihar dimuntah wa idal kubur lan kalane apa pro-pro kubur busirat den olah alih apa kubur alimat monggo weruh apa nafsun awa-awa ma ibarat damat kang teman-teman lakoni nafsu iman wa kan barang kang ninggalake nafsu Dene-dene yang manusia penduduk bumi besok langit kan Allah yang dhuwur kabeh iku bakal bedah. Besok lintang-lintang iku bakal padha ceblok. Besok segara iku bakal mobat mabit banyune artine mutah. Besok iku kubur-kubur iku bakal diolah alih kaya gabah diteri. Dan manusia bakal diunggahake lumahe bumi anyar. Yen wis kaya ngono saben-saben wong bakal weruh sekabi ngamal kang wis dilakoni kanggo kepentingane ing donya lan ngamal kang dilakoni kanggo kepentingan ing akhirat. Mulane ingati dadi nalika awak dhewe ibadah lakoni segala sesuatu niku ibadah sing basa muamalah mbok sing mboten aja liya tujuane namung ridane Gusti Allah. Aja kok krana ewa, aja kok krana kepentingan sing liyane. Ngeten nggih. Sebab siji-siji wong bakal padha nyekel buku catatan ngamal dhewe. Kedadian iki sawise malaikat Israfil niupake semprungi nuli kabeh manungsa urip meneh kelawan kuda kontol kantong tanpa sandang tanpa pangan ana ing bumi anyar kang rata kang ora ledha ora ana mendubuli kang kena kanggo ngiyup. Nek sampean masih opiye wae iki kan jesa ngiyup nang donya soalnya bumi ini gak rata karena apa bisa itu gak tanduran mulai sampean aja no guyonan aku bakal yang maksar ape meremot dawet aja ngoten sampeyan. Mau sampean kowe eling dawet ta. Mau sampean iki nafsipe bakal kepiye gak ro kok. Kemliti ape mrene. Ngoten nggih. Utawa perumahan ana ing mangsa 300 taun kaya apa rasane lan tekan lan posone. 300 taun niku nalika teng kene masa. Tenggene masa penantian tenggene mauqif iki. Tenggene mauqif niku 300 tahun ngalami kepayahan gak mangan gak ngombe. Gak mangan gak ngombe. Lah mulane sampeyan nek milih bakal duwe au-aupat. Sampeyan iki
saiki wong nom sing saleh sing sapa masjid sampeyan ya gak wis gak payu namane wis tuwa. Rata-rata kan wis tuwa nggih. Paling-paling sampeyan iki nggih nek duwe kanca sing iso dijak seduluran donya akhirat. Iku bakal sampeyan duwe fasilitas dari Gusti Allah, sampeyan untuk aupan pengguni ngersani Gusti Allah. Nggih. Tapi kekancan sing iso selawase lho, nggih. Dunya akhirat niku angel. Rono wong rata-rata nggih. Rata-rata egois. Nggih. Kekancan dunya akhirat iku pripun? Lah piye kancane sampeyan ngeleh? Ora mangan sampeyan kudu gelem makan. Sampeyan yo ora gremeng kanthi ikhlas. Nalika sampeyan gak duwe kancane sampeyan dalam pas nanti sampeyan yo gak kena arep. Nggih. Wayang iki. Lah nek paling ora sampeyan ya kudu dari pemimpin sing adil. Pemimpin sing adil. Lah sampeyan dadi pemimpin rumah tangga ora iso adil. Dan ya lho lho kan dadi pemimpin rumah tangga gak adil. Nggih. Sampeyan iki tuku ora bojone sampeyan ya wis masak. Wayahe saur arek ngemplok. Niku adil. Mboten wonten adil. Ngono kok milih tau-tauan besok nek gone masar waktu. Nek gone mawakis gak mungkin sampeyan. Ngeten nggih. Lah ngoten niku sampeyan gak adil blas ora kowe dadi wong lanang. Nggih. Sehingga sampeyan gak sadar kebutuhane sampeyan nalika ngalami rekoso sing banget terkasane nggih. Rumasane sampeyan ya tenang-tenang wong santai wae. Barang kancane akeh wae. Paling-paling kan ngoten. Nggih. Mulane nggo kabeh padha kuwi manuwe becik enggal-enggal dijegurake ana ing neraka ketimbang kaya mungkin larane lan rekasane nalika masa penantian 300 tahun. Mulane sampeyan nggih aupan krana niku sampeyan mungkin dadi pemimpin sing adil. Mungkin didulur nggih duwe kanca nggih dunya akhirat. Sehingga nalika urip wong rekoso sampeyan bantu wong nalika ora eling pengiran sampeyan elingno wajah ibadah sampai duduk kon ibadah. Betul ngoten niku soal dunya akhirat. Ini saja lagu di rumah. Nek teman di meja makan wis gampang. Ya pengalaman sarjana nek teman di meja makan nek teman sing kanggo dunya akhirat duwe to. Ora duwe. Piye? Ora duwe. Ora tau apa-apa. Orang termasuk wong sing duwe kanca sing iso dijak seduluran sampai dunya akhirat. Mulane akhire wong kafir do padha wani menika wong jebul neraka nek aku wis trimo. Padha duweni anggapan yen ing neraka iku enteng katimbang urip ngadeg terus ana ing bumi anyar kang kaya-kaya ora ana kerambungane sebab saking suwene sampean bayang nggih sampean ngenteni mangsa awit jam 4 esuk sampai jam 6 sore suwi bener suwi ora mangan ra ngombe ra rokokan ra ngopi iku malah ngenteni meneh ora mangan ora ngombe ora rokokan gak iso jagung sampean mesen jagung gak iso jagung. Lah kok jaman kok berjagung mikir jagung sing sampe rebuk apa? Nasib sampeyan gak ero. Nasib sampeyan gak ero. Niku kasane ngono gone masar.
nalika jam 4 sampai jam 6 sore, jam 4 esuk jam 6 sore wis suwe ra karo-karuan ra ngopi ra udu. Nek iku selama 300 tahun. Nggih. Mulane rumangsane kan nggih saking suwene. Mulane wong-wong kafir rumangsane nek nang neraka kan wis karuan aku dikobong hanyut. Padahal yo luwih kuwasa malah. Nanging kedadian yang akhirat iku ora kena diukur karo kahanan ing donya. Besok bakal ana kedadian kanggone wong kafir wis 100 tahun nanging kanggo siji wong mukmin lagi setahun niku bangsa rasa tauqiyah. Nggih. Nggih. Dadi nek krana nugroho sing diweke Gusti Allah delalah tumrap siji wong mukmin najano 300 tahun iso wae kaya lagek tangi roh wis ana keputusan hitung-hitungan ngamal rupane yaumul hisab. Lah sing gidul iku ya sing pancen ora di modal. Nek di modal ya tenang mawon. Sampeyan sakniki ngenten, sampean poso ngeten iki. Nggih. Secara modal, secara finansial sampean gak duwe jatah. Artinya gak duwe jatah iki napa? Sampean gak ditada sedian. Bingung lho. Bingung. Tapi nek sampean duwe ya poso tenang ora tuwi karate. Ngono sing dili karena duwe modal. Lah wong iki nek bakal gak duwe modal, lha poso ya utang mati ora karu-karuan. Ning nek celengane akeh nalika nandune duwe donya akeh. Nggih tenang mawon ibarate sepuh dawet. Tapi gak kudu dawet asli. Gak kudu dawet. Ono sing rasake lagi saja, ono sing lagi sasune nglakoni salat fardu wis napa keputusan dari Allah Subhanahu wa taala sedaya tergantung apa kang digawa kanggo sanune dunya akhirat nalika urip nek urip nek sampe sanune sithik mari kula mau cerita nek soal wau iki tentang fadilah Ramadan dengan terus menoleh mereka itu rugi. Soalnya apa? Ramadan dispensasi kanggo jenengan kanale wong ngamal. Nalika ngamal sithik bayarane akeh lho yen Ramadan ngene iki. Sampeyan kaya ngamal cewek cukup wae, cukup wae ya terima bakale rada kosong iki. Mas. Kabeh iku gumantung marang amal bagus kang ditujokake ana ing akhirat. Saking iki ayat kita kudu hati-hati yen ngamal. Aja nganti ditujokake kanggo kepentingan ing dunya. Nek ngamal nganti ati aja krana kedudukan endo dunya ora lagu-lagu buat mulya ngono sebae serak kabeh tak urip nek maca Quran ngelik-ngelik sehingga sampeyan nek usaha nek maca Quran nek maca ngulik-ngulik dipipik ya masih apik ben diarani wong kondang sing niku wis tak payu ngamal wis apa ngamal ngono gak payu karena kok sing sampeyan tuju sing sajari tujuane sampeyan boten pengiran gak dari Gusti Allah jadi sedaya kula wau kudu ditujokake kanggo akhirat kang kaya ing donya kang kaya ing dina kang mengkono iki. Nggih, kabeh ngamal dedikasi nek kanggo akhirat. Berarti ridane Gusti Allah. Luwe bagus mana yang ditujokake melulu kanggo muga-muga Allah Taala lan bisa oleh ridane Allah. Ngamalkan kaya ngeten iki yaiku ngamal sing dilakoni kelawan ikhlas. Nggih, jarum murni krana numrih ridane Gusti Allah, numrih ganjarane Gusti Allah jarum payu. Nggih. Jadi kowe nek ngamal kok krono iku ngoten paling boten. Nggih, iso krono nek awak dhewe iku rumangsa nek awak dhewe iku apes. Nggih.
awak dhewe ku apes. Ngamal kang ora kang ana buahe ana ing akhirat ngamal kang diterima dening Allah taala. Dadi agar ikhlas ya ana buahe kanggo besok urip ning gone akhirat. Kejaba faedah-faedah ngamal ana ing dunya. Kaya sumingkiri balak umum saking awake. Nggih. Ana ngene kok niku wis bonus pun. Nggih. Gampangnya tekan rezeki lan sinembadane doae sapa turu nyuwun marang Gusti Allah. Niku bonus. Nek wong Islam aja nganti ngaku-ngaku yen dhewe ne wis ikhlas lan ora perlu ngaku. Nggih. Sebab nglatih ati ing bab ibadah kelawan ikhlas ku banget angel kejaba ilmu. Ikhlas kan ora sithik. Carane ikhlas wae kudune ngerti lah sampe carane ikhlas yo gak ngerti, gak tau ngajine karang-karang nggih. Kan gak ngerti. Terus bentuk kemurnian nalika jenengan ngamal arahe teng pundi? Terus ya Qala ya ayyuhal insan. Eling-eling para manusa. Ma utawi apa waraka iku ngujuki apa maka ing sira bira-bika kelawan pangeranira al-karimi kang alladzi khalaqa kang gawe sapa lati kae sira fasawa kang mongko nyempurnake sapa Allah kae sira fa'adalak mongko gawe jejeg sapa Allah ing sira biayi suratin ing dalam dirupa apa biayi suratin ing dalam dirupa apa masya kang ngersakake sapa Allah kabakan nyusun sapa Allah ing sira para manusa sebab sira nganti wani maksiat utawa nguburi pangeran ira kang kaya mengkono maneh. Pira wae nikmat lan kanugrahane Allah kang diparingake marang sira tanpa nyuwun. Allah gawe awakira ira sira iso ngrasake nikmate wong urip ing donya. Allah nyempurnake awakira. Lha ngoten niku kadang-kadang awak dhewe niku aku digawe Gusti Allah rekoso tiwi sandonya. Nggih. Wah, aku coba aku wis ra kaya wong ya ra kaya wong temenan akhire ya rekoso temenan sampean kandhane ngono. Niku nikmat lho. Dari hakine kan ngeten. Jadi menungso asli, nggih. Menungso asli. Niku hakikine nalika ijeh berupa butiran, nggih. Sing manggon nang ngene klethong, manggon nang ngene iwak, manggon nang ngene kates, manggon ngoten niku, nggih. Latifah robaniyah. Nalika akhire dadi bentuk duwe ijazah dikai roh. Niku kepengin nggih. Kepengin apa? Kepengin urip nek donya. Karena apa? Wong iku menungso asli iku nek wis entuk swarga, jatah swarga iku entuk, iku nalika akhire bar urip nek donya. Karena apa? Sempet ngamal. Nek ora ya ora payu. Nggih. Jadi latifah robaniyah sing akhire berjuta-juta niku sebagian ana sing dadi menungso sebagian ora sing ora dadi bakale ora nanggung jawab tentang apa sing dadi anak itu apa nglakoni takdiri Gusti Allah miturut kesempurnaan urip dadi wong sing ana ruhe ana jasate gak nanggung jawab nggih. Ngoten nggih. Ning nek wis urip nek donya wakal minimal nek wis 4 bulan nek wis di atas 4 bulan kan wis ana ruhe niku bakal iso jatah swarga. Ngoten lho. Kari-kari barang menungso iku teng
dene alam kandungan nggih niku dikandung mbuke selama saking 10 dina niku barang metu nek donya akhir Allah kahanan donya banget rusak akhirnya mulane nangis ngoten rumangsane yo kan sampean niku wae sampeyan diteli nek tuku sepeda motor sing apik terus nggih barang terus sudah motor welek nggih welek lho soalnya apik terus sampean motor liyane kan welek akhirnya dijual lho marga sini wae rumangsane wis diurus mergawe enak terus nggih jangan niku cebiak aku ora usah tune bumi nggih karena apa roh susah nek mulane akhire nangis kata lha niku bakasane tengene alam dzuri jadi Allah gawe awake ra bisa ngrasake nikmate wong urip ing donya. Allah nyempurnake awake Allah paring awake kang sarwa pantes. Nggih. Sarwa pantes. Ya pantese sampeyan aja pantese wong liya. Lha sampeyan iku marai segala sesuatu sing diweke pangeran iku sampeyan ukur karo gede wong liya mare. Nggih. Iya kacaku utune jek geneng aku wis dontek mulane akhir sampean tuku duwe karepe piye sampean nggih untu melu wae untu ngasih poso kok jek melu untu susunane amane digawe dening Allah taala ana ing rupa lan bentuk kang dikersakake dening Allah ya yen ompong sithik ngoten niku kersane Gusti Allah rada botak sithik pantes nggih apa sre iso gawe rupa lan bentuk miturut karep tentu ora bisa jadi nali wajib Muhammad sallallahu alaihi wasallam maca iki ayat panjene dawuh Allahu jahlu kang dadi sebab menungso kebujuk hingga wani berbuat maksiat lan kufur yaiku uli bodoh marang kedudukane Allah mulane aja nganti kula jenengan dadi wong bodoh gak ngerti tentang kedudukane Gusti Allah tumrap apa dewi Gusti Allah niku kedudukane apa Rabbul Alamin sing ngatur dunya ngatur jagat raya ngatur mlebu metune napas ngatur mlebu metune duit dan seterusnya nggih jadi sedaya ingkang dipun paringi Gusti Allah akhirnya awak dhewe wani maksiat niku krana kebodohane awak dhewe bodoh nalika nyawang Gusti Allah rumangsane sampeyan iso gawe dhewe iso ngatur dhewe nggih dan seterusnya jadi keagungane Allah lan kuasa Allah taala awak dhewe iku gak ro keagungane Gusti Allah kekuasaane Gusti Allah awak dhewe gak mau tahu awak dhewe kuwi wedi karo kancane dhewe sing dirasa luwih cukup karo penguasa sing kaya iso ngatur urip awake dhewe kuwi dadi jatah rastinaku aku lawan kan ya lah yen wong iku ngerti marang kedudukane siji wong dadi bupati umpamane tentu perintah-perintah ditaati iku nek ngerti kedudukane wong nek gak ngerti ya masuk diperintah presiden gak ngerti nek presiden sing perintah ya ora dituruti nek ngerti nek bupati mesti ditaati
Jadi ana wong ora gelem tuan marang Allah iku sebab bodhone. Nah iki saiki kena diarani arang banget wong kang bodho marang kaagungane Allah, luwih-luwih wong Islam. Apa sebabnya sih ora gelem padha taat marang Allah? Jawabnya sebab mentingake kepentingan duniawi ngalahake kepentingan roh. Kalla falukadzibuna biddin wa inna alaikum lahafidhin wa al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.